Gak mesti ngono kae. Lungo. Wis ngerti ta pakeme dhewe-dhewe. Nggih, sampun. Lungo. Mungkis-mungkis lho goblok ngambekan ora kene kok. Ngono tok e kok. Jenenge wong nek wis dadi penari iki kudu olahraga penting. Nggih. Saorarane tangi ceprut esuk sering ngrumat tuh badminton. Kaya aku. Wilo ngomong apa kok kira tau roh badminton olahraga penting apa? Romo nyelot lemu lihat entah papanya kayak ndok ya wih jenengnya sehat oh sehat ya mergo ngudi ning bab kesehatan demen ning olahraga mulane diparingi sehat alhamdulillah ora kaya kowe awake cilik seksi apa pak kakean sek kurang gizi ya murah iki dalemik gus nah iya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bujange wargamu ya tentrem sehat wal afiat nggih ya acara rezeki lancar ya pengestu panjenengan awit nderek menapa berkah saking panjenengan lah langsung sasi dijak sepisan udah ngomong ini ngalah berkah awal dewe bos seto lah ini yuk urat urung didangu karo mau perjalananmu kok ini pirang jam le sekawan jam oh sekawan jam oke karo sopo udah kok ini kali konco-konco wantan sopir ini kali rencang-rencang oke kayak sing buri mang sinten niki pedet pedet tak tapuk lambungmu tenan kan tenan Pak ya Pak mundang to maju piye le kabare sehat alhamdulillah ora ning alang biji apa ya kata lancar rezeki nglumpuk wonten maksudnya rezeki nglumpuk oke nglumpuk tapi yo yo bayar bank e bendino Pak ngono kok kreditan to le nggih lho nggih jenengan niku sing mboten tanggung jawab akhire kula terusne kok piye to kok iso Pak Sun kok ketut-ketutne iki le lho DP ini sepeda saiki ora dibayari terus aku sing bayar lho Pak Do. DP tok ngene 750 to mengen. Tapi percaya bersyukur. Nggih. Jupuk gamelan saka nggonku seharga 350 juta. Juta nilah. Alhamdulillah. Salaman. Kan wong iso kaya ngene gatine karo aku. Aku dikai gamelan Pak Do 350 juta. Kenong sitok. Jadi ya wah nangir jadi kenok setara bonus sih bonus mending arang lo lihat dagelan dari gamelan kayak sampai ya kayak wet wet no jokok to ya buatan kayak ginen sangu nganti tekani matimu loh apa itu kamu mati tuh bahasa piye tuh maksud omongannya sangu dige mati terus piye apa ya bendem ngono aneh lah tegese nganti tekan matimu aja mbok dol kuwi kanggo pengaji ngaji utawa pengeling-eling kayak gamelan api tenang gamelan api nyawapi sing kedunungan gamelan kayak berkahnya mesti bener-bener amin ngaten nggih Pak lha kula mboten ngen retas lho Pak Sun sak kae gonge kae tenan go ngene pilihan lah apa jebol loro ngono kok kan aku kerowak ngono ya wis mergo saka jebole kuwi sing berkahi ya jebol apa lah gong ora jebol suarane kong lagi kuah kuah ngono lho ya kuwi gampang kok ditempel ini mekonang ngono wonten nggih iya matur nuwun lho Pak Sun iya ya gampang pokoknya nek karo moe petung karo moe kena dia diatur tapi ya sing ora kena diatur iki tetep gledek apa wong mau sing enek sinden kon mendesah ya ya enek larakine ora enek oh jenenge karakter swara kok menehi swara sing apik kok lha aku ora ero mas nggih kajate penjenane ra ngerti to mboten jelas lho iki piye to omong-omongan kit mau kok gak ngerti kajate apa iki lho lha aku ora ero ya mau omahe ombo ngono tok ero kok aku ora ro ditanggapi paling tidak kan karo sing kagungan kersa ngerti sing duwe gawe sapa kajate apa ngerti karo Gus Poro. Mbon, mbon salah sing di sing di Gus Repek iki. Gus sing di. Lah niki kok mriko? Alah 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 kok ora enak. Oh, piyayine lenggah neng kono kok iso. Oh, berarti yang lewung mriko akhire. Ngoten kemawon. Terus pokoke piyambake ra dicepak ngoten lho. Anu nggih ya. Sak sik enom kaya awakmu lho. Alah 35. 35. Wedhus. Alah normal. Lho la iya wedhus. 35 apa? Wedhus. Lah nek selikur. Selikur ya roh dhewe ngawur lambemu tak tapuk lambemu ya nggone ngonoan kowe. Tak kok kancane. Kowe rumah sak ojo biayane kene kuwi. Dalu punika Gus Ainur Rafiq Haji Muhammad Ainur Rafiq SPDI Sarjana Pendidikan Islam, Islam. Ngawontenaken tasakuran ambal warso bisham ingkang kaping kalih apa wi bisham menika bis menika bismillah ham menika alhamdulillah
dadi diniati kanthi basmalah utawi waosan bismillah diakhiri dengan alhamdulillah insyaallah barokai insyaallah ngerjekeni panjenenganipun dadi haji ingkang mabrur amargi sregep bersyukur lan tetep tafakur piyayine hebat. Nah, ya yo iki pancen tok. Ali wong pondokan. Lah pondok apa ya pondok bersalin. Lah omonganmu lho. Omonganmu lho Gus Aino Ropik iki karo aku iki kanca kentel. Ning ndi? Nalika ning go tebu ireng. Ning awor. Apa awor? Budal sak bis. Lah ning kono ning tebu ireng aku leren ning tebu tebangan. Lah rumangsaku. Yo lak ngaji iki ngaji bareng. Yo ngaji bareng ra ketang sithik. Gus Aino Ropik syukuran gedheke rasa syukur marang panguwasaning Gusti awit nikmat sing diparingke marang panjenengane Mas Aino Ropik. Iya, Gus. Ngene cara dalile. Wonten kathah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasadid. Pucet kowe. Ora tekan kok e. Apa artinya? Ora iso sok sapa sing gedheke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur sak temene bakal nampa adab sing pedih. Kuwi lho, mulane wong bersyukur ki penting. Apa wae diniati kanthi bismillah diakhiri dengan alhamdulillah. Ngono ya, Pak? Ya iya to. Udah nyambut gawe bismillah. Nek wis mulih alhamdulillah. Kaya lagune cah cilik kae to. Sinti, Pak? Nanonane nanane nene nanonane nanane nano nane nane nanane nano nanonane nanino nano budal kerja maca bismillah mulih kerja alhamdulillah budal nyambut gawe maca bismillah nek wis mulih alhamdulillah gawe awakmu meneh pitutur kuwi bareng Pak rasane kok Yudhe ming wiwiti cerdas kowe. Alah Yudhe ra apa-apa ning aku bas. Yo iki tak todi tok tak dilok. Kok kok ning arep ben belajar ngono. Oh iya. Terus piye rasane apa? Ora. Yudhe iki lho wong e apik ngono jarene bos. Masa ora enek PE? Oh enek sisi lah enek. Terus no. Iso ya. Iso. Terusne iso ta? Terusne iso. Sorry bos. Tak tak jajal sih. Budal nyambut gawe. Maca bismillah. Nek wis mulih. Alhamdulillah. Budal wayangan. Maca bismillah. Tonggo kepaten. Alhamdulillah. Pak. Bocah kok. Lha kowe kancane tonggo kepaten barang mbok terus. Lah ngene awakmu kudu langsung cek langsung cerdas paling tidak tonggo kepaten innalillahi. Yo roh aku lah. Iso ora? Iso. Innalillahi. Dalang Pak Sun Gondrong innalillahi. Lah iki lho marai. Marai piye lho? Aduh brecel angel kok iso. Lah awakmu sing Pak Sun Gondrong masa mbok innalillahi lho. Ora ning ngono marai kok. Gondrong budal wayangan lan lali piye? Lah iki lho Bos sing kleru iki lho bismillah to kudune kok awakmu ra roh ki apa iki? Wong kene iki syukuran malah blesete kancane lho. Lah sing salah ya kowe lho. Lah nyapa salah lho Pak Sun iki tembunge piye? Ya ta. Lah iya syukur iki tembunge garek tembunge padha. Kok iso? Lah awakmu mbokmu kejlungep aku syukur ngono ya iso. Kudu iso bedakne antarane syukur karo syukur. Oh beda to Pak? Beda sak tembung maknane wis beda. Syukur iki tegese bersyukur, matur nuwun. Gedekke goking panuwun marang panguwasaning Gusti, tapi nek syukur ki nyukurne. Oh gak oleh ya Pak ya. Ora apik. Haji ki menurut sampean piye Pak? Haji. Haji ki nek wong Jawa ngarani kaji. Kaji ki tekate mung siji. Manembah marang Gusti Kang Maha Suci Gusti Allah Subhanahu wa taala. TKT mung siji. Pitu. Ana meneh sing ngarani haji. H A J I. Ha. Harus A aktif, J jalankan, I ibadah. Dadi nek wis duwe predikat haji kuwi harus aktif jalankan ibadah, kudu aktif. Mulane haji ki akeh. Apa e? Enek haji wahyu. Apa e? Munggah kaji mergo sawahe payu. Kuwi enek kuwi wahyu ya, Pak. Enek wahyu. Haji wahyu. Terus umpama nek Pak Sun ya haji apa? Pak Sun haji sokeh. Apa? Nyambut gawe dadi haji mergo sokongane wong akeh. Tanggap. Aku awakmu lho roh. Ana meneh haji Abidin. Abidin. Asli biaya dinas. Enek. Ana meneh nek jaman biyen Haji Abu Bakar. Abu Bakar asal biaya Golkar. Jaman biyen. Haji Tomat ya nek Mas.
Baju tomat nggih wonten. Apa kuwi? Budal tobat mulih kumat. Akeh kuwi akeh. Lah saiki lho sing rodok ngetreni Haji Tatang. Haji Tatang apa? Haji ninggali utang kuwi lho saiki. Tapi lah ini kene insyaallah dadi haji. Haji mabrur. Wong iki munggah haji garek piye? Arek lak kula, Bos.